Jo, lan Antasena tak kira Begawan Wisnu Jati durung ados kok kene. Ayo, do digoleki nggih yen sekirane kuwi mung bakal gawe rusak dibondo wae nggih. Ngesahaken dawuh. Nyuwun pamit lho nggih, nyuwun pamit awan. Aku ya njaluk pamit ya. Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang ngangajaping gawang susu angin ngendi gone ilahe lega rasane atiku kondange mono Pandhawa kuwi mustikaning satriya lagine ya iso tak bleduk ya kanthi aku api-api memba dadi pendhita aku mung supaya ngegira marang para Pandhawa supaya padha kendho golek ilange Dewi Wara Drupadi sing sejatine kuwi wis dicidra dening Ratu Gustiku ya Wisnu Prabu Kala Sereng ing barang rejeng lah mung tak apusi Wara Drupadi bakal ketemu nanging kudu disranane nganggo tumbal nganggo bekakak utawa kudu mateni Punakawan Bagong ngono wae ya kok do padha manut ya yen ngono iki wis wancine aku kudu badar sisan gawe ngawi wadyabala aku tak badar sejatine wujudku Toto kate saya Indraksa Sara Maruta Bawana Margana Sakirapati Kala Kridaksa ingkang abdi pun tumenggung Tirta Karna juwadung dawuh dene Waduka sampun badar
Nalika wajangan dikira Kirawati membo dados pendhita sameneika sampun badar juadung dawuh Gusti Pati bujleng iblis larat padha jek-jekan bocah prajurit pancen bener nalika samono aku membo dadi pandhita nanging kowe kabeh mung tak nggo mlithuk mung tak nggo ngekira para Pandhawa supaya padha kendhu nggone goleki ilange Dewi Waradripati sing sejatine wis dicidra dening ratu Gustimu ya Sinuwun Prabu Kala Sereng ing parang rejek jebul tenan Pandhawa sing kondhang dadi satriya mustikaning jagat nanging jebul gampang tak blithuk srana tembung sing uga wis tak japa nganggo mantram sakti nyatane wae bareng Pandhawa tak kandhani yen Waradripati bakal bisa ketemu nanging kudu disranane nganggo wujude bekakak utawa tumbal ya kowe punakawan Bagong ngono kok ya do manut malah Raden Werkudara lan Raden Arjuna saiki wis padha budal ning Karang Kadempel arep mateni Bagong ya mung siji sajahe sing Subriya karo aku ya kowe ora gile Pandhawa kang aran Raden Sedewa sajahe ngerti yen aku sejatine mung membo warna waduh yen ngaten badhe kadenangan Gusti Pati konangan ya wis ben sing bakal wis klakon mlethuk Pandhawa lan para Pandhawa aja nganti padha tekan negarane awake dhewe lajeng keparipun ora urung sing jeneng Sedewa mesti opyak marang aku wadya bala kabeh wae supaya padha siaga samapta samangsane ketemu satriya kuwi genah kongkonane Raden Sedewa mangsa borong nek perlu negara ngamarta digawe Karang Abang wis taken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu Gusti Pati nyuwun pamit nyuwun pangestu Gusti Pati Oh
entek kayange. Wis. Panunggul apa dosane dosa ngungkul sama aja dindak lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan lah ora suwe banjur ketemu satriya sapa jenengmu takon marang aku jenengku Antasena wis apa ditepungke wae aku tumenggung Panegas Rikma ya tumenggung barber. Wow, pangkate tumenggung. Genah kowe iki punggawaning praja. Yo, kowe ngaku kowe saka negara ngendi? Aku saka negara ngendi? Wiwadi kuwi dadi rahasiaku. Mergo aku wis diweling karo Gusti aja nganti bloko. Aku sak kanca saka negara ngendi? Ya nek kowe ora gelem ngaku prajurit saka negara ngendi nek ngono cetha kowe sak kancamu tekan kene ngetutke bendaramu sing dadi pendhita mau ya ora ngaku apa ora ya dasar kepranyata nek kuwi aku ngaku ngerti ya sing dadi pendhita mau sesembahanku Gusti Padeh niate pancen arep gawe rusak arep gawe geger ana negara Ngamarta lah rak tenan to saiki sesembahanmu sing dadi pendhita mau ndi? Tak cekele, tak blengkete, tak bondone tangane. Bondo-bondo wi. Aku sing bakal ngalang-alangi. Oh, ngejak gelut to kowe? Ngejak gelut to piye? Yo, pancen ning kene kudu perang. Ora perang, ora gayeng. Ayo. Apa ning kene iki arep madang? Ora. Ayo kene. Maju sejangkah tebak dadamu. Ayo tak ladeni sakarepmu arep perang model piye? Wah. Iya.
Iya. Jipuk tumbak. Ayo, iki godhone kok cendek banget. Sapa iki? Antarja bali takon kuwi sapa? Tumenggung Mamegat Joko. Ayo, patemu. Waduh. Mati. Mbok wong edane iki siji wae to. Nah. Kowe mundur kono. Ora usah maju-maju meneh. Kula mundur, Heeh, kowe mundur wae kono. Inggih, wis iki dhewe, Menawi tumbak Kyai Bleret sampun ketemu mangke kula dipun kabari, Ah, wis kono Mau tak goleke. Wah, jenenge wong edan kok ngono ki. Aduh. Sapa jenengmu? Ampuh tenan, Mbah. Iya wis kono mundur kono. Ora usah ampuh. Sing siji ora mulih artine mati.
arep maju perang apa ora? Kowe iki arep maju perang apa ora? Lagi perang to, Mbah. Masa ora perang? Aku wis tekan kene wis ado-ado bareng mobil. Masa ora melu perang ya rugi, Mbah. Arep golek rasa baru. Apa? Rasa baru, Mbah. Wis bosen nang yuk-yuk. Ya wis kena gek maju perang. Aku serang merata saya merata impian yen padha-padha. Waduh. Oh my god. Sapa iki sapa Mas? Ya ampun brengsek nganti lewat jamak. Ya ampun dadane kok murah. Koip-koip. Suwe. Sopo? Aduh suaranya bikin hatiku bergetar. Ya ampun gantengnya orang zaman-zaman ya Mas. Iki sopo? Takon marang aku tepang ditepungke bae. Aku nek lanang sukine nek bengi sukine maaf. Sowo? Nek lanang lanang. Nek awan sukine nek bengi sukine. Awan suwino nek bengi suwine. Heeh Mas, nyek perangnya. Wis jam pira iki wis jam pira? Monggo dah selak isu nek wis isu monggo wis ora ono semangate. Mas. Mbak turun sini dong, sini juga bandara loh. Ih. Ya ampun. Masem dup ngono. Marake kelingan sing ora-ora ya ampun. Mas apa Mas? Ya ampun bersisik. Bersisik tipis-tipis mesti rada ngono sensasi-sensasi Mbak. Isa rada bersisik iki turunan orang-orang aja. Iki ambles bumi ora ana bolongane tak tututi. Kamu suruh merata iki sama merasa ngarep maju perang musuh segini. Iki yo wong wah. Sudu kowe. Musuhe ampuh tenan mah. Padake aku ora ngerti kok. Arep ngapusi aku ya? Ora iso. Ora kena dihapusi ya kae. Waduh nek musuh kaya ngono kae. Ya ampun iki sepi banget to iki. Mas Ambiar. Mas ayo Mas Ambiar.
ngelokin diri gue dong. Waduh. Wis ra apa-apa malah tak sengkake ya kayak rono ya. Ya. Amit nggih. Yo. Ngersake napa? Raka. Ayo. Wadya balaku padha bubar maut ayo. Iki kala kridaksa tanting ana legane atiku. Iblis lanada jeg-jegan nganti bubar maut wadya balaku. Wah, sing methuke aku iki satriya. Dadane murup sapa? Takon marang aku. Raden Gatotkaca bali takon kuwi sapa? Aku Patih Kala Kridaksa. Yen ngono bener kowe sing mau mimbu dadi pegawan kuwi Surajati. Ya ora tedhing aling-aling. Aku sing dadi pendhita mau ayo. Nanging niatku nang kene mung arep gawe rusak negara Ngamarta. Yen ngono manuta tak cekel, tak bondo tanganmu. Bondo-bondo piye? Malah kowe sing tak kokop getihmu. Wis bener pang
Graitane paman sedya mau. Yen pendhita sing aku Begawan Wisnu Jati cetha mung pendhita gadungan. Pendhita palsu. Iya, Paman. Menika kedadosan saking Butapati. Nami Kala Kridaksa nganti wadyabala. Nanging sedaya sampun mundur. Iya, Paman. Sedaya wadyabala mangsah sampun sami lumajar. Syukur yen mangkono syukur. Banjur saka negara ngendi? Lah ning kene iki, emane iki ning kene iki. Wadyabala lan Butapati kae mau siji wae ora ana sing gelem ngaku saka negara ngendi. Lah ratune jenenge sapa? Ya ora ana sing gelem ngaku. Monggo kudune iki mau Butapati sing dadi pendhita mau ki dicekel. Ning lah malah mlayu kok. Lah ya piye meneh? Nek wis padha mlayu sing baku negara Ngamarta wis mangke ayem tentrem. Lan sak ora-orane wis ana pituduh sapa ngerti yen sing nyidra Kakang Mbok Dewi Waradrupadi ya ratu sesembahane Butapati sing dadi pendhita mau ya. Banjur piye nek ngene iki? Kepiye iki? Nggir sing baku tetep praetno lan waspada lan dikencengi nggone ngreksa negara Ngamarta. Malah saiki ana Sinulan Garutkaca aku njaluk awakmu, aku njaluk gawemu. Kowe wae ngger tungkanan wong atuanira. Kang Mas Werkudara lan Kang Mas Arjuna menyang Karang Kadempel. Aja nganti iki Bagong dipulasara gedene disirnake. Mula lakon iki mau aturna dinipun Pamanan Antarja. Tinggal ana kene ngreksa kaharjaning praja ngger. Oh ya, ngesake dawuh siap. Berarti aku kon ning Karang Kadempel to iki. Ya. Aku njaluk pamit ya Mak Cilik. Kula inggih nyuwun pamit Paman Garutkaca Antasena sing praetna ati-ati nggih. Tete Wala Ludra Patih Wala Kridaksa kepiye kapul wusanane nggonku dawuh marang kowe
Sing nalika samono kowe tak utus bal marapun negara Ngamarta. Pamrih mung supaya angreridu para Pandhawa aja nganti padha ngupadi marang Dewi Drupadi. Sing nyatane tak citra tak boyo ana negaraku. Kepiye wate? Isun. Nalika semanten kula sampun klampah sowan Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta. Nanging kanthi kula sesinglan utawi memba dados pendhita namung supados damel pengaruh. Ngridu dhateng para Pandhawa sampun ngantos sangupyak ngupadi dhateng Gusti Ayu Dewi Wara Drupadi bagus. Pinter wete etok dadi pendhita banjur kepiye? Kula lajeng caos pamregi lan iku pertikel negari Ngamarta badhe manggayem tata titi tentrem lan Dewi Wara Drupadi saged kepanggih nanging srananipun negari Ngamarta kedah dipun tumbali Punakawan Bagong anakipun Kyai Smaringkeng Ragil. Yo apik lemu gawe adu manis rembug sabanjure kepiye? Satemah Raden Werkudara lan Raden Arjuna kenging pengaruh wusana kalihipun sami bidal badhe mejahi Bagong nanging dadosna kauningan sinuwun para Pandhawa menika ingkang boten kenging dipun blethuk ingkang boten diapusi ingkang boten saged diapusi ingkang ragil inggih ingkang nami Raden Sedewa wasipun kula malah lajeng badhar malah para wadyabala ing marang Raden sami bandayuda kalian para putra Pandhawa sami kepelajar kalebet kula inggih semanten ugi kawon mila kula trimah wangsul menika ingkang mekaten Jumadung Datuka sinuwun. Latala. Latala. Ngerti ora kongkonan karo kowe. Mongkon diri Gudawara Pandhawa wae ora becus. Lagar mangkat wae kesaguanmu kaya yayao. Mongko nek njaluk sangu yo akeh. Sumbarmu kaya bisa dilat wesi abang. Kowe mulih ora oleh gawe. Ngerti oket mau ora kongkon karo kowe nanging sak boten-botenipun lak kula sampun saged damel pengaruh supados para Pandhawa mejahi Punakawan Bagong rasa wangsulan. Wah, Bagong ki mung jejere Punakawan. Bagong kuwi mung abdi. Dienggo apa ya nek Bagong dipadeni mati nek ora oh, latala rugi aku jagakne kowe rugi tangadane. Sing baku aku wis lakon nyolong Dewi Wara Drupadi. Yen ngono aku bakal manjing taman tak temonane tak rembukane Wara Drupadi.
Sadya utama ngambar arum ing sangku sumo lelane milangoni wong ayu diajeng wara Drupadi aku sing prapta lan sing gedhe pangapuramu yen kepeksa kowe tak cidra kabeh ya merga saka gedhene rasa katresnanku marang sliramu mula rene diajeng wara Drupadi mapan ning negaraku wis sawetara suwe ayo manuta tak pundhut garwa tak singkake ngaluhur dadi garwa Prameswari ya wong ayu ayo kake kowe gak omong merga wiwit kowe mapan ana kene saben-saben tak dangu mung meneng wae ora gelem wangsulan matura diajeng kula sereng nah gelem ngomong saiki ayu tenan kowe piye teko nesta temen pakartimu ing atas aku iki sawijining wanita wis kawangku dening priya ewa semono kowe nekat nyidra aku ora tak colong ora kelakon aku ki wong nekat kok mula saiki kowe manuta ya nanging sithik wae ora duwe rasa tresna karo kowe ora tresna ki rak saiki monggo nek wis kulino rak ya terus tresna kula sareng piye mbok yo kowe ki ngaling ngono wujudmu kuwi buta-buta kuwi petak-petak nganiaya watake nesta wah durung karuan senadyan wujudku buta lan ala nanging durung karuan ala gedhanku umpama aku duwe niat ala kowe wis tak wrewasa tak rudha paripeksa tak cekel tak pepetke ning tembok tak sawut aduh ngono wis eno kowe nang apa aku kaya ngono kuwi ra ya ora to dadi umpama kowe gelem ngladeni marang aku nang merga kowe wis tulus marang aku piye wong ayu piye umpama kowe duwe bebono kake matura waton kowe gelem nglanggati marang aku bakal tak pinanggani sing dadi bebanamu yen pancen mangkono aku darbe bebono nanging abot ngono abot kaya ngopo bakal tak pinanggani panjalukmu kula sareng piye yen pancen kowe bisa maca maknane suasaning Jamus Kalimasada aku sagu suwita lan ngladeni marang kowe kala sareng wah lata Drupadi jebul darbe pepanggil utawa bebono yen aku bisa maca maknane jimat Jamus Kalimasada Drupadi sagu gelem suwita ngladeni marang aku wah lagene iki mung gampang
Mongko aku ngerti yen jamu sekali Masada kuwi sing kagungan ya Prabu Puntadewa Ratu Ngamarta. Wah, kok iya wingi ora tak colong sisan. Nek ngene iki jenenge mindhon gaweni yen ngono. Tak bali meneh ning negara Ngamarta. Jamu sekali Masada colonge. Ah! Saya dalu ras apyara sorot lintang kanggo madhap titi sonya madya ati lumrang kantaning pos pita karanggiwan putyanira sang dijara brangengen lera swaraning madu branta manungsung sarining kembang
bocah bajang giring angin Sireping sawang arep kumantos ing dalu sering ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amun sawang pertama pati ingkang jebul saking perang wetan nadyan kaliyan megarso gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya. Dupita sing kamanten diwasane nang nawa kawus mancing mus ngancik gara-gara. Sangkramangkara tete kaloba sumawar cita anggara rakata buta Maesarespati mintuna Ekati tricatura panca sacapta hasra asrana watasa Goro-goro Jawa ing pangliran sakti amung rumati miji lira parapat punakawan Kiluras margaring piturus mau kelirah Bagong yang sami gegojegan madyaning ora rombo alon arire